Monggo Bapak, ibunya yang ada di sana. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinet senintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging slira ora kirim marta nanging aku rapuh kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci ora kok jaga malah kok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan aku jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati lila atiku wis lila nadyan batinku keloro-loro nanging ora kuwowo marga atiku wis kebacut tresna